Selo ing budi saha ngaturaken rasa syukur dumateng Gusti. Mugi rahi saged dumadi tansah kajiwa alam kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya murakabi paradang sawega dumadi. Sugeng pangabekti kunjuk dhateng para punden, para sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang agung pangastuti pepoyan kaustaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun Bapa Pangsa Praja, Bapa Pangsa Babat Pustakane Adil wonten pawekon petarangan mriki ingkang satuhu sinudarsana. Ugi kunjuk dhateng para seniman seniwati, para sutresna budaya ingkang sampun angrenggani ing dalu punika kanthi satuhu dahan bahagia lan mulya. Pamuja bersyukur tan kirat maning persadat perdampa pungastane Gusti kang purba ningrat. Kampun banget nyuwun nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanthi panyuwun mugi-mugi pagelaran seni kuda kepang wonten ing dalu punika kepanggih ing rahayu. Amin amin ya robbal alamin. Selawat salam mugi tansah kajiwa alang kasarira dumateng mustahil jagat sekarebawana. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalah kula lan panjenengan sami antu safatipun bijak yaumil kiamah dikauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nuwun kula saking keluarga agung Turangga Wahyu Utama ingkang mijing saking Tlatah Betas Dusun Betas Kecamatan Singaraja Kabupaten Kendal keparek sowan derek mangayu bagya ananging bilih sak mangke atur kula sak kadang kathah kekiranganipun kathah kelepatipun ewen dene kirang wiraga wirasa wirama kula sak kadang nyuwun agunge pangapunten ingkang tanpa pamit dumateng panjenengan minangka wargane atur sugeng amirsani ngantos paripurna sak mangke saking kawula salam budaya salam rahayu Turangga Wahyu Utama kawiwitan.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Oh. Ronggo, Wahyu Utomo. Budaling prawadya bala tinebing abikala
Iya, demikianlah tari putri dari Turonggo Wahyu Utomo yang menghibur panjenengan sedaya, dan tentunya kami himbaukan untuk menjaga keamanan dalam pertunjukan pada malam hari ini supaya nanti kita lancar dalam menunjukkan kreasi-kreasi dari Turonggo Wahyu Utomo. Tentunya masih ada waroan dan juga masal, dan tentunya dari Turonggo Wahyu Utomo sinambi saudutan mungkin dari panjenengan sedoyo ingin berbagi rizki kepada para pedagang untuk menaikkan UMKM kita ya. Dari akeh sing dagang dengan dia akeh sing teko. Nah, niku sumangga jenengan ajeng jajan-jajan riyin dari Turonggo Wahyu Utomo kru udut saudutan sinambi jenengan jajan sik karo nenteni sing macak. Ya, dari sing macak yaitu dari waroan sebentar lagi akan ditampilkan oleh Turonggo Wahyu Utomo. Mungkin dari panjenengan sedaya ingin berbagi rizki kepada para pedagang, kami persilakan untuk menaikkan UMKM kita tentunya. Amin Allahumma amin.